wong ketok kowe iki wong ora duwe, Bagong. Kowe iki ketok wong ora duwe. Kowe nek kon bayar mesti ngingi-ngingi. Piye? Hah? Gedhe-gedhene kowe meng utang mrono mrene, ngelmune ora kecakup, utangmu numpuk kowe mati ngenes. Kowe dewa goblok kowe. Loh. Nek beto saiki tok pikir, aku ki anake Semar turun dewa apa tu? Iya nanging sejatine kita ki dua ora ana sejati-sejatine. Tak tampa ora? Ora tak tampa. Dicanono, aku ngamuk neng kayangan. Nek tak tampa, slamet kowe sak keluargamu. Coblos wetung kowe. Kinoning pasewakan pusono sudutro maneko warno sepak posti teng ngodyono Narawata obro prabanya kang sumirat ingkang kacarita anenggih ing mapan wonten negari Ngastina sinten ingkang kawadyaning Datulya Praja Ngastina menika ta warnane
Narindring Astina jejuluk Sanata Prabu Duryudana. Ya Prabu Suyudana, ya Sang Gurupati. Rusa juga lenggah madaning dampar Sinebo Rekyana Patih Arya Sengkuni. Datan kantun dah nyiwang Durna, ya Penemban Durna. Miwah kadang noto satreng tirta tinaraden Harya Kartamarma. Inggih ngandher mlebar sangganing ing samyang gantung sepo. Samyang ngrantu sabdaning noto ing Astina Prabu Duryudana. Dupi kapireng teng ora bendhe menyang mangungkung Kanjeng Bli Sanata samedhara pangandikan. Kadhuk mangono jeneng pangandika Sanata ing Astina Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan. Pangandika tuhari ning sun werkutara maning nata terbukti bahwa sono
ceper putih kang mangkono. Lilo lega weng driya. Anggung geniro paring dono. Mono mati nulai kono sasmin taning sun jagat wasisaning kubodoro paman paman loso jenar prayu kak no hangger lenggah madaning datul ya bro jengstino paman pati hari sengguni kulo nok non kira anak prabu sambun beten kirang prayu kipiswani pun ning ngabdi ngepatian namun keparengo kulo ngaturakan sembah sumung kemeng pahabek ini pun ning ngabdi kunju ongger kulo tampi dawa sami-sami Bobo Durno, Bobeng Sukolimo, katuran karo Harjan Rawuh sing ngandika wonten ing Datuloyo Negaring Stina, Bobo Penembahan Durno. Oh, Astaka Swalase lah bertapa swalu kimbal, semarante hawela, hawela. Lha nuning kengger. Kan sampeyan nangane ing kawidhatan ing sambi kala swanipun ingkang Bobeng Sukolimo manggih widodane sekala swan kula. Namung kemarang kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapak Kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngestina nggir. Sampun lo tambi dawah sami-sami Bobo Penembahan Durno opo dene Dimas Karto Marmo prayoga nung no, ngadem ngarsane pun gagang awluk do dari sampun boten kirang prayogi piswani pun ngabdi pun Karto Marmo Kanjeng Koko Prabu wangsul dateng ngarsane pun paman bloso jenar tuin Bobo Penembahan Durno wonten matian kepanggian dinten samangge kula boten badhe ngrembak babakan negari Ngastina miwah kula mboten badhe ngrembak perkawis kula wangsa negari Ngastina menika ugi mboten langkung-langkung rembak babakan kanalindranipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana menika ugi mboten namung ingkang badhe kula rembak madyaning negari Ngastina dinten samangke inggih menika babakan pawiyatan Sukalima Bapa Penembahan Durno kula wonten maring adhawuh nggih panjenengan pirsa dumados sing pawiyatan Sukalima dur nalika jengandika Bapa Penembahan Durna hanampi siswa para Kurawa lan para Pandhawa minangka dados siswa ing Sukalima samangke sampun sami buntas kawruhipun sampun sami rampung anggenipun sami necep ngelmunipun Bapa Penembahan Durna kathah piranganing Kurawa lan Pandhawa ingkang dados sarjana sujaning budi satemah menapa ing sampun paduka paringaken wujuding ilmu kinarya cagak tuwa ing negari Ngastina. Mila ingkang saking menika sepisan ingkang putra ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Wonten ingkang angka kalih kula badhe miterang kados pundi kawontenanipun pawiyatan Sukalima. Menapa inggih tasih lumampah kanthi rancak. Menapa wonten bab ingkang dya paduka ngendikaken dhateng ing putra Ngastina Bapa Penembahan Durna. Gandak blakuduk selalu gembol semerante hawela rumah sepompong raus yang mana pun ingkang Bapa ing Sukalima nggir ternyata ini pun kula menika dados maha guru wonten ing pawiyatan Sukalima nembe menika perkawis menika dipunrembak dening anak Prabu Duryudana menika tegesipun maduk anak Prabu menika ngatosaken dhateng kawontenanipun pawiyatan ing Sukalima inggih saking pangestu paduka anak Prabu ing Ngastina pawiyatan ing Sukalima dinten sak mangke tansah rejo ngrembaka kathah para siswa-siswa ingkang sami kepingin dados santriipun ingkang Bapa ing Sukalima lajeng ngelmunipun ingkang Bapa ing Sukalima namung ewa semanten ugi kula caaken pranatan ingkang sampun paduka dawuhaken dhateng ing Bapa ing Sukalima pranatan ingkang boten saged dipun terak dening sinten kemawon ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bapa Penembahan Durna inggih pranatan ingkang angka sepisan siswa Sukalima ingkang badhe minangka dados santri ing Begawan Durna mboten kenging langkungi yuswa ingkang sami dipun tetepaken mriki angka sepisan angka kalih mboten kenging kawula alit langkung-langkung kawula alit ingkang mboten gadhahi bandha donya tegesipun kawula ingkang mlarat
menika mboten kenging dados siswa saka lima, mboten kenging sinau wonten ing pawiyatan saka lima. Menika mboten dipun parengaken. Angka salajengipun inggih menika mboten nampi dateng tiang-tiang kang gadahi cacat raga. Tegesipun mboten jangkep akal budinipun mboten jangkep raganipun. Menika mboten kenging mlebet wonten ing pertapan utawi pawiyatan saka lima. Menika ugi sampun kula caaken, Nger. Nyatanipun ajeng menika sampun kula serat wonten ing pranatan pawiyatan ing saka lima, ewadene kasih kathah ingkang sami kepengin necep ngalmunipun Begawan Durna inggih pun Kumbayana menika. Inggih. Bapa menembah tulung ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nah, mangsa kala dinten samangke sampun anyaketi Ambika. Inggih menika. Napa nggih Dipate? Pendaftaran wonten. Pendaftaran pawiyatan ing saka lima. Namung samangke ingkang dipun betahaken mboten sare kejawi namung kinten-kinten wonten 20.000 siswa ing kedah madhep menika cantri saka lima. Ewa semanten pranatan ing sampun paduka dawuhaken menika ugi mboten badhe kula terjangkir. Kula tetep badhe mestuti dawuh paduka anak Prabu Duryudana. Menawi sampun paduka dawuhaken bilih pawiyatan menika namung kagem tiang-tiang ingkang gadhahi brana picis tuwin tiang-tiang ingkang gadhahi turasing para her, para luhur, para priyayi, mboten kenging tiyang pidhak pejaraan, wong loro saudon, telu saurupan, luwe-luwe wong kere. Kok ajeng sinau wonten ing pawiyatan saka lima, sing anggo mbayar cengele po? Mriku kula ngertos, mriku sae mriku. Tetep badhe kula caaken menawi dados pranata ing negari Ngastina menika, Nger, anak Prabu Duryudana. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakin awang sesongko ong nalindra mbek marwa sing sang katri kumulung katri kumulung mangrempak ing wadya ong ong kurdokuro reka kiri-kiri ronang gono magawiyo gelari rowang-wang ong ong dari ngantos pari persami Mbak Wacono sang Penemban Durna ngandika kata-kata tinampi ingkang putra negeri Nalindra Ngastina Prabu Duryudana kedatange wantun minggah madaning Datulaya menika to warnane putranipun kula Semar Badranaya ingkang angka wragil kula Bagong nyerpebeh nyerpebeh bindha sata metang anakarya cingak kang samya bulan ingkang boswito rum
Tasiring Samirono mre Ong Sekar Kato Kandanyo Maweraras renaning driya Sumono aku. Oh iya, Deng. Nibang Sumono mati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara. Bagong padha kanthi harja sapraptamu. Nuwun pahit amin panjenengan mantunan tabet. Tinebena iki lho duni dumawaing tawang-tawang linepatna ing tulak manusi nuwun. Yo. Wilujeng nareng sambikala ingkang dadi sowan kula sanipun sinuwun Prabu Duryudana kepareng kula ngaturaken sembah sumangga mangabekti kula kunjung ngersanipun sinuwun Prabu Duryudana tatumpu pangestune ingsun tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan pana kawan Bagong Padharja sapraptamu pangestunipun Ndarapati Sengkuni wilujeng bekti kula kunjung nggih Ndarapati iya iya tak bag tak tompo Bagong. Bagong kowe padha rarjo Bagong. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng, bekti kula kunjo Penemban. Oh iya iya, tak tampa pangestumu. Pangabektimu tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Sapa sing dadi kancamu? Niki kula piyambakan mawon Penemban. Lho, ora ngejak Petro, ora ngejak Gareng. Mboten. Mergi niki pancen dadi niat kula. Oh iya wis kok nek pancen kowe ndian marang anak Prabu Duryudana gage matura apa sediamu lan apa kang dadi panjang kamu Bagong wonten timbalan ana wigati apa sowan apa saka karmu dhewe apa pancen diutus dening bapakmu Semar ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing angka kalih kula badhe matur bilih menika mboten saking pikajianipun bapak ngutus kali kula babar pisan boten nanging pancen menika niat kula piyambak. Iya. Kowe darpi niat apa? Menika ngaten sinuwun. Kula menika nadan sampun sepuh. Ning kula niki ngrumangsani nek kula niku wong sing bodho. Kula niku ngrumangsani wong sing kurang ilmu. Mula bola-bali kula menika mesti diakali kali Petro kali Gareng. Wong salwangsa niku ning kula niku ya kaya ora sadar. Niku saking goblok kula. Wong salwangsul pembagian hasil niku kula mesti diapusi oleh Petro kali Gareng. Lah niki bareng suwe-suwe kula niku sadar pancen ngelmu niku penting. Ngelmu niku penting. Ngelmu niku nek wis iso digayuh pintere serono ngelmu niku ora tok nggo minteri karo wong liya niku kudune mboten ning dienggo jaga karo awake dhewe lan digunakake kanggo katentrem-tremane ing bebrayan agung bener Bagong nggih mula kula niki nggadahi niat ajeng mlebet sekolah mlebu sekolah menyang endi nang sekolah napa ning kamar mandi aja kaya ngono aku takon tenan nggih teng pawiyatan luhur nang pawiyatan luhur nggih lah gandeng kula niku kelingan jaman sinten niku Raden Werkudara pikantuk Banyu Suci Perwitasari
niku saking Penemban Durna. Ndara Janaka entuk ali-ali ampal niku nggih saking Penemban Durna. Mula ora aneh nek Penemban Durna niku didadoske Mahaguru. Mahaguru wonten pawiyatan luhur Soka Lima. Lah gandeng niki pun ajeng pembukaan pendaftaran siswanya renten ing pawiyatan luhur Soka Lima. Kula mboten lumantar napa jeneng iki peraturan utawa peranatan kedah mendhet napa niku kertas sing kudu diisi jeneng lan sak piturute. Nah, kertas sing kudu diisi jeneng lan sak piturute kula mboten mendhet. Ning kula langsung jujuk teng Siniwun Prabu Duryudana ingkang wigati panjenengan paring mergi supados saged pirembakan kalian Begawan Durna. Kula katampiya minangka dados siswa pawiyatan luhur Soka Lima kanthi jurusan antar pulau antar provinsi. Menika mila ingkang sanget menika sinuwun seru sanget panyuwun kula kepareka samangke paduka paring margi supados kula mboten kangelan. Lah kula nek dites niku ya ora iso tenan wong kula niku blas ora duwe ngelmu babar blas. SD kula ditokke mergo katoke gurune kula plotroke. Nakal banget kula SD mbiyen. Iya. Tenan. Lah nek niku kula mboten gadahi napa layang pasinaon sak ngandhaping pawiyatan luhur, mula kula mboten ajeng kula nyogok kula niku ora duwe wong ora gablek, wong ora duwe Brana Picis, mula kula mboten ajeng ngaturaken menapa-menapa kan Sinuwun Prabu Duryudana sing wigati kula nyuwun dalan supados samangke kula dipun tampi wonten ing pawiyatan luhur Soka Lima dening Mahaguru kula nggih menika Begawan Durna sinuwun. Boten. Wonten dawuh, Ken. Ewoh ya ra sing manah kula monggo kula tri paring pangandikan piyambak. Oh, lole kula nyuwun wekdal iki, Ken. Kula semanggaaken. Turnoino panalingane ro majaring ratri linenggak janggane ro kapisanan aneng perang Bratayuda ing oh lele Bakong wonten dawuh Penemban. Mula saiki tak takoni apa pancen kepara nyata kowe iki pengen mlebu minangka dadi siswa pawiyatan luhur Soka Lima. Ya ngono apa ora? Nggih Penemban, kula pengen sinau, kula pengen dadi wong pinter, kula pengen dadi wong sing duwe ngelmu. Wong ora duwe ngelmu, wong ora kedunungan kepinteran iku mung di loropke karo wong sing pinter-pinter dienggo dolanan karo wong sing duwe ngelmu. Kula wis jelek. Kula kepengin kedunungan ngelmu mula neng nggih kene kula niku wong sekeng wong ora duwe mula katampiya kula menika dados siswa pawiyatan luhur Soka Lima. Neng nggih niku kula ora duwe napa-napa, kula mung duwe niat, kula duwe kerekat, kula duwe napa jenenge semangat teng ati kula sinau teng pawiyatan luhur Soka Lima. Haah, kuwi apik. Sing jeneng wong kepengin sinau kuwi mung siji ya kuwi waton sregep sarta duwe kerekat lan karekat jroning ati. Gane kepengin gayuh ngelmu kuwi sangu ingkang becik sangulan apik. Ning ngene ya Bagong, apa ya mung cukup kaya ngono? Apa ya mung cukup kowe sangu karekat lan sangu semangat ngono bakal gayuh ngelmu. Oh, saiki ora mung cukup kuwi Bagong, ora mung cukup kuwi. Sing ngecomang dleming menehi ngelmu karo kowe iki ya butuh Brana Picis, butuh Prabaya, butuh entuk sesulih ngono. Ora mung sak kepenake dhewe lah apa kowe iki arep sinau nang gone kakek moyangmu ha? Apa rumah samu pawiyatan Soka Lima iki nggone mbahmu apa piye? Terus kowe ora bayar, terus kowe ora meneh ya apa-apa marang pawiyatan Soka Lima. Oh, ora gampang kaya ngono Bagong. Nek kudu mbok pikir, aku minangka dadi Mahaguru ya bakal meneh ngelmu karo kowe. Nek ngelmuku iki ya ora mung tak weneh ketok, ning ya kowe kudu menehi karo aku. Mergo pawiyatan Soka Lima iki butuh dibangun, butuh digedhekke. Lan apa-apa ya minangka dadi srana pamulangan wujuding ilmu mau ya mesti ana sranane lan ana wujuding sing kudu didadekake dituku sarana dhuwit ngono ora mung sampe namu dhewe tur kowe kudune ngeling kowe ngerti ya pawiyatan Soka Lima kuwi ora gampang lebening pawiyatan Soka Lima kuwi pawiyatan Soka Lima iki pawiyatan sing awake dhewe
pawiyatan sing dhuwur dhewe. Pawiyatan sing bijine iki pancen diakoni dening jagat. Ana? Ora sampe namu dhewe, kowe ngerti? Weton pawiyatan Saka Lima kuwi mara gage. Etungen Werkudara kae dadi satriyaning praja ing ora bisa piye, ora ana tandinge. Janaka kae dadi satriyaning praja ing ngelmune tanpa timbang. Kuwi kabeh weton pawiyatan Saka Lima. Apa Werkudara Janaka kuwi ya mung njaluk ngelmu tok. Ya ora kae ya maringi apa-apa aruga poko gurune. Mula ora sak kepenakmu dhewe. Pranatan telung perkara ora mlebu kabeh. Siji, pawiyatan Saka Lima kuwi umurmu wis ora nyandak. Umurmu saiki wis pira? Wis tuwa, ngungkuli 50 taun. Wis ora iso kowe nampa ngelmu, utekmu wis ora nyandak. Kowe diwenehi ngelmu apa-apa mung plola-plola ora dong. Ngono? Kuwi siji angka loro. Pawiyatan Saka Lima kuwi sekolahane utawa pawiyataning para luhur, para piyayi, para turasing nalendra, turasing satriya, turasing brahmana. Kudu duwe darah getih utawa ingkang minangka dadi turuning para piyayi kuwi kudu duweni. Nek ming wong kere, nek ming wong ra duwe, nek ming wong loro saudara terus sarupan kaya kowe iki sing arep tanggo garan piye apa? Sing telu sing kaya dhewe. Wong arep mlebu pawiyatan Saka Lima iki kudu duwe dhuwit. Ngono? Kudu duwe sangu. Paling ora wong sugih. Oh, wong ketok kowe iki wong ora duwe, Bagong. Kowe iki ketok wong ora duwe. Kowe nek kon bayar mesti ming ngingi-ngingi. Piye? Hah? Gedhe-gedhene kowe mung utang mrana mrene, ngelmune ora kecakup, utangmu numpuk kowe mati ngenes. Terus wis ora usah dadak ngimpi dadi siswa ana ing pawiyatan Saka Lima. Kabeh ora bakal iso kelakon, ora bakal iso kelakon. Lah wong ming anake Semar kok kowe kepengin gayuh pawiyatan Saka Lima. Oh, nek cara aku wis ora pas. Wis kana golek sinau pawiyatan sing gratis-gratis ana. Sing ora bayar kana, sing ilmune ming ilmu. Maca nulis. Ora perkara ilmu sing dhuwur kaya pawiyatan Saka Lima, ngono. Kowe ora bakal iso bayar, wis to? Petungen. Ibarate cecak nguntal cagak cebol, kaya wulan wutung itu lintang tangi kelakone jebak murunge Bagong. Nek caramu kaya ngene iki, ora bakal kelakon. Kowe iki nek dadi wong bodho ya bodho wae ora usah dadak gayo dadi wong menawi mboten dipun ngatenaken ndak Bagong menika tuman. Ora nyawang karo kahanane, ora nyawang karo gitoke wong mlarat, wong ora duwe. Lah kok arep gayuh kok. Dadi siswa ning pawiyatan Saka Lima menika ibaratipun cecak nguntal cagak cebol kaya wulan wutung itung lintang tangi kelakoni cepak wuruke. Kula kok rumangsa mesake ya karo Bagong. Niat niku jane ya kudu ditanggapi kanggo nganggo ati sing apik lho Kakang Mremban. Ampun ming sak kepenak sampean dhewe sampean linyuwara ya wah upama niku Bagong niku wani karo sampean sampean wis dijangkah endo ya sampean senengane ngeyel kok nek Bagong wani karo sampean sampean wis dijak gelut niku wau mergo sampean linyuwara ya nyocok ati tenan kajenge ora didingonone engko ndak mremen Bagong ditampa mergo welas terus engko gareng ya sinau gareng sinau teng pawiyatan Saka Lima gareng ditampa mergo kula kali sampean welas. Terus mangke nek gareng Bagong ditampa dadi siswa pawiyatan Saka Lima Petro ya melu. Wah, sekolahan ketekan Petro gareng Bagong apa kelakon sekolahan kok bendina gara-gara. Apa kelakon bendina sekolahan lagune ming mendem pedoan? Apa kelakon ming tembang kangen? Oh, kula ora gelem. Sekolah niku dienggo medharke ngelmu kok ming dienggo podang kuning gundule atas. Sama lagi kata suri, sama kan kasih kibun ya?
Neng nganti Bagong meniki mboten trima. Mboten ajeng Bagong ora trima. Arep sing go garan piye apa? Arep sing go menang piye apa? Apa mung loro saudon terus rupane kok arep ora trima. Upama arep ora trima arep Bagawan Drona sing belani Bagawan Drona wong pinang-pinang. Oh nggih sampun. Neng ngoten monggo dipantih tuwi dateng pawiyatan Sukolimo. Monggo kula dereaken bangsa borong. Indahipun pawiyatan Sukolimo kula borongaken bapa menembah Drona. Oh nggih nggih ngestaken sampun. Penyakit kau, suaramu ngabangake kuping. Kau ngias karo Bagong dume Bagong wong kere gedhi bal 27 wong elek nyolo mripat. Kok napa cangkemmu kowe? Kowe blas ana. Ora wangun diku patuladan kowe, penyakit kowe. Wong golek ilmu kuwi aja disawang perkara ra duwe dhuwit karo wong kere karo wong piyayi. Wong kere iki ya duwe hak golek ilmu. Asu penyakit lorok munggono aku wani karo kowe ajar penyakit setan ratatanan ben tak lampiaske arep kowe mung lampu bangjo tenjangi sisan kowe tanggep kowe jurna kowe penyakit ben ora saiki abang ijo kuning murup kabeh. Ayo so cekel polisi aku nak jalannya ngerusak traffic light. Lah, wong ini rasane wong randuwe. Apa ya wong randuwe kaya aku kira entuk gayuh ngelmu. Apa ya wong melarat kaya aku kira entuk gayuh ngelmu. Kok leh banget-banget beda-beda ke? Banget-banget gue leh beda-beda ke? Loro hatiku. Nah aku harap tekan semene. Harap tekan semene. Mbak Yogos tinggi pareng pitulungan karo aku. Piye supaya aku iso kelakon penjangkaku wong niatku ke yo suci tekan sekolah air batin. Orang duwe niat apa-apa. Aku orang duwe niat kepengen golek ngelmu tanggo minteri wong bodoh, tanggo ngapusi wong bodoh ora. Men tanggo sang uripku ki aja nganti diombak-ambek karo kahanan. Mbok ana wong sing dedoyo mbantu karo Bagong, ana aku sambat gareng petruk. Men to ha. Apa do petuke? Padha kocluke wis ora ana blas ora ana. Sing iso tak ndelke Semar ya kok nek tak sambati. Eh kowe ya kurang gawean. Kowe iki wis gerang tuwa kok dadak arep mlebu dadi mahasiswa. Wah, wis iki nek ora ngatas karo dewaku, ta ora bakal entuk pitulungan iki alah. Dewa, dewa mbok paring kap pepadang tumraping Bagong dewa. Iki Bagong kok? Weh. Iki nak ndara wis anggene kok? Iya. Lah ya sing apik ana bendara tekan kene kok malang kerek lungguh dhuwur. Ayo ndodok,
Empone wau. Lho. Ngajen ana oh iya ning. Tak jebole sik iki, wis rusak iki kok. Kowe, kowe. Menungso ra dadalan kowe. Ora jane kowe iki nesu karo sapa? Wah, kula nek cerita. Lah nek ora budal saking Karang Kedempel, Ndara. Iya. Lah menyang endi? Teng Astina. Lho, arep ngopo? Kula niku pengen dadi siswane Begawan Durna mlebet wonten ing pawiyatan luhur Sukalima. Wo ngono to? Heeh. Lah terus Durna le omong larake ati. Syaraté wong mlebu pawiyatan Sukalima iki siji, wonge ora kliwat uga umur, loro wonge ora kena melarat. Telu kuwi sekolahan trah piyayi. Kowe iki trahe sapa, Bagong? Kowe iki wong melarat, wong ora duwe. Terus iso nek aku butuh duit, butuh dinggo wewangunaning pawiyatan Sukalima supaya ngrembaka, kabeh siswa dijaluki iuran, kowe arep tok bayar nganggo cengelmu kuwi, Pak, ngoten niku. Loro ati kula. Lah iya, lah nggih. Lah wong pawiyatan iki ora mung Sukalima tok, pawiyatan iki pirang-pirang. Ana kula berkaca kalih. Ndara Werkudara niku entuk banyu suci Permitasari saka Begawan Durna. Sing kandha sapa? Layang kabar. Kula maca teng Harian Ngamarta. Ngamarta detail. Kuwi unine nek Ndara Werkudara niku entuk banyu suci niku saking Durna. Durna kuwi ora menehi banyu suci Permitasari mung dadi jalaran. Ngono. Durna ora paring banyu suci marang Kanjeng Rama Jodipati, mung Durna nuduhke papane kuwi wae, setemene isih ana dongeng liyane. Lah terus kok Ndara Janaka nggih mlebu koran. Ndara Janaka entuk ali-ali ampal. Saka sapa? Bakulake. Nggih Begawan Durna. Kuwi ora kok. Bapa Janaka entuk ali-ali ampal kuwi ora, ning merga saka culikaning Begawan Durna. Nalika Bapa Janaka kalah ulah prigeling jemaring karo ingkang aran Bambange Kalaya. Tumuli nalika semana ditakoni karo Begawan Durna, yen to Kalaya kuwi duwe pusaka arane ali-ali ampal saka bektining Kalaya karo Begawan Durna, ali-ali mau disuwun aja nganti sak jagat iki ana ing kembari prigele Kanjeng Rama Janaka. Saka bektine Kalaya ali-ali ampal diwenehake. Neng ditugel drijine Kalaya tekaning pati diagem Bapa Janaka, mula drijine Bapa Janaka kae ana 6. Wah. 6. Iya. Wah. Lagi niki lho, lho ngerti critane sampean. Kok salaman kok ora krasa lho. Tukul ning cedhak jentik kae setemene drijine Kalaya ning wis dat nyawiji marang astaning Bapa Janaka. Oh, ngono to. Iya. Kuwi ya ora saka paringing Begawan Durna, nanging kuwi akal liciking Begawan Durna. Mula aja banget-banget kowe percaya marung pawiyatan Sukalima. Pawiyatan kono iki kebak apus-apus, Bagong. Wah. Untung rum mlebu aku. Untung rum ospek. Nang nganti wis ospek, cilaka aku. Lah terus kula kudu pripun? Saiki ngene. Pawiyatan kuwi sing paling dhuwur dhewe ming pawiyatan kayangan. Munggah ning kayangan. Kowe sinawa ning kono. Nganti buntas kawruhe. Engko nek dewa ora gelem nampa napa sing kula karepke, lho, nek dewa ora nampa kowe, aku nang mburimu. Dewa diajar wong loro. Sip, ngene iki sing tak karepake. Nek ora ngono wis rampung-rampung. Ketemu Bathara Narada, kula ajeng sekolah Bathara Narada. Ora entuk. Yes. Ngoten mawon nggih. Lah iya nek ora ngono ora rampung. Ah wis ora anarkis. Nek ya aja ngawur, kabeh mau ya nganggo tembung sing apik dhisik, nek nganggo tembung sing apik ora kena wong kok kowe malah diece, kowe dina kaya Begawan Durna ya sak arepmu. Siap. Munggah teng kayangan. Iya, tak tutke. Oh nggih, nganti sak lulusmu. Wah nggih. Matur sembah nuwun mengke. Mengke nek pun lulus kula di napa? Diwudani. Wisuda. Oh, Ding. Dewi sudah. Iya, heeh.
Pun gawe nganter mawon. Lah ya ayo karo aku mlaku bareng monggo kula dherekaken dalu wisata. Asik iki. Roto dedali kedunya kaleweran, kedunya kaleweran, kaleweran. Oh, gender mungguing samudra loyo. Ada yang pak pong buk boleh kali jadi sama si gawe. Iki lah kau tadi bakong semanu neng kayu mangan. Enggak bukulon. Kemarin kau ngantarangan sembah. Semua ngomong mah begitu kau ngunjuk bukulon. Ya ya lon tampo. Pengis dulu tampan lon aja bakong. Kau pun tinggal jimat paripen daya neng kasan tusan. Karena sapa kita niki kali doro pisang geni. Loh pisang geni kau semanu neng kayangan. Iya kek, aku ingin suwanang ngatur ke berdiri kunjuk kakek nerodo. Ayo lu nampo, pengisit lu tampan lu aja bisa ngini. Ano apa bagong? Bloko suta cekaos mboten ajeng kula rembak ngumpeng minger sing mboten cecaning niki langsung nopo sing dadi poing wigatine. Ya. Kula ajeng kepengen sinau wonten pawiyatan kayuwangan Suralaya. Loh. Pawiyatan kayangan Suralaya kuwi ning jika para ngake minangka dadi siswa kuwi mung turasing para dewa. Mung turasing para Jawata. Yen ora duwe turun dewa, ora kena mlebu ning pawiyatan kayangan Suralaya. Wo ya kena. Gandeng kita kuwi jejering titah swantah. Mula kita aja duwe impen kepengin mlebu ning pawiyatan Suralaya. Kita ora dudu turun dewa, kita dudu turun ning Bathara. Muduna ning jagan mengko mundak diusir dening para dewa iki pawiyatan ing pancen siswa-siswane duwe darah turun dewa Bagong. Kowe dewa dewa goblok kowe. Lho. Kok kita menake dewa goblok jelas. Mergo sampean paring pangandikan. Iki pawiyatan Suralaya iki dinggo wong-wong sing duwe darah turun dewa. Saiki kula takon karo sampean. Bagong anake sapa? Lho, kita anake Kakang Semar. Kakang Semar Bapak Semar ki dewa apa udu? Hah? Coblos wetu kose. Kose aja njur kaya ngono. Ayo wangsulan. Kae Sang Hyang Esmargi. Ah, awul. Ismaya. Cerita sing wis wantas mebar sae ning Jagat Raya mbiyen Sang Hyang Bathara tunggal karo Dewi Widodari Dewi Rekatawati kuwi anak-anak ndok. Ndok kuwi dadi telung putra. Siji kulite dadi ya kuwi Tejo Mantri. Terus
kuningane dadi Ismaya, terus kuningane dadi Manikmaya. Telu kuwi tandane. Telu kuwi sing tareki putrane Sang Hyang Bathara Tunggal. Teleke dadi kowe. Hus. Ah, sembrono ki ulun ki beda. Ah, nek beda saiki tok pikir, aku ki anake Semar turun dewa apa kudu? Iya nanging sejatine kita ki duwes ora ana sejati-sejatine. Tak tampa ora? Ora tak tampa. Dicarono, aku ngamuk nang kayangan. Nek nek tak tampa, slamet kowe sak keluargamu. Weh, la iki iki kepengin dadi siswa ning pawiyatan kayangan kok meksa kok sak penake dhewe iki kepiye kok meksa ya? Ento ora? Perkara aku saben sasine kon bayar wis to, rasa kuwatir. Aku mesti ra mbayar. Rasa kuwatir. Mergo aku ra duwe apa-apa. Aku ya meng wong kere ning aku duwe niat kepengin ngudi ngelmu ning pawiyatan kayangan Surabaya. Iki engko tak takokke Sang Hyang Jagat Girinata. Rasa takon-takonan. Totompo ora? Engko Sang Hyang Manik waya piye? Engko aku sing matur karo si Manik. Bagong, Nun. Manik moyo ki Sang Hyang Bathara Guru. Ah, gene meng guru. Kuwi sing bakale mulang karo aku. Udu. Bathara Guru ki dewaning para dewa. Ngono. Bathara Guru sapa? Ya Manik moyo ki adine Ismaya. Nek kowe sampean ngendika, Dik Manik? Iki sing daftarke Bagong. Bagong iki anake Ismaya, nek ora ditampa ndak nesu. Ngono wae. Mengko Mas Manik wis nrimo. Lah isen. Iki kok saya kurang ajar iki. Bagong kowe koyo kualat piye? Wah, iki lek ngandani ya ora positif. Jare kon keras. Bareng kene keras kono ora piye-piye. Oh, arugi lek ngeraske. Apa kuwi? Tampa para. Kekose kowe ora tampa titen. Eh, Bagong ajar. Sabar. Sabar, ulun tampa, syukur, ngono lho. Ning ana syarate, nggih, pripun? Kudu tertib marang pernatan pawiyatan Suralaya. Nggih. Sasuwene dadi siswa pawiyatan Suralaya nggo yakena mangan wohing dami. Oh, siap. Kula mboten beto padmi. Wohing dami. Oh, nggih, wohing dami niku napa? Ya beras. Maname pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Oke, ra masalah. Nameng peleme kula niku seneng. Jambu kula ya seneng. Aku nek mangan jambu sak ulere kok. Wah. Saking nekat kula, iya ya. Kejaba saka kuwi yen wanci pawiyatan ora kena wani melincer saka kewajiban kudu tetep ngangsu ngelmu ning pawiyatan Suralaya. Nggih. Engko ya wis paripurna nggon kita sinau ning pawiyatan Suralaya, kita diwarakake undur ana ing jagat ora tetep ora mapan sak suwene ana ing Suralaya. Nggih. Ngono ya, saguh, saguh. Ingkang sepisan kita bakal ditampa dening ya kuwi guru kita ingkang bakal memulang ngelmu, dasar-dasari ngelmu. Ya kuwi Sang Hyang Yama Dipati. Ngelmu dasari ngelmu saka pawiyatan Suralaya kepiye carane nguncatke nyawa. Ki barengan temi traffic light lho iki. Nek nganti sampean macem-macem tak gawe kaya bangjo ngisor mau. Ora wis. Wis kan ana iki mau ya dienggo. Ben kowe iki madhep mantep. Ndara wis anggeni piye Bagong? Kuwi dintosi nggih. Iya wis aja kuwatir. Tawa-tawati sak suwene kowe ngangsu kawruh. Mengko yen wis kowe rampung gone ngangsu kawruh ketemu karo aku nggih. Kula mlebet wonten ing pawiyatan, iya sing ati-ati. Ndak salah di absen. Iya ya. Pon kula tak saya karo aku kok tak pasrahke karo dewa-dewa Bagong. Nggih, ngah matur sembah nuwun kula. Thank you.
mampaing wanci kaya anut kedheping netra. Nalika semanten wis dangu kilurah Bagong kene necep ilmu wonten ing pawiyatan Suralaya. Kocap sumebar wonten ing jagat. Wis purna ngenya anecep ngelmu ning para Jawata iki lurah Bagong. Satemah winisuda dening sangganing para dewa. Dadi horek jagat samrami jagat ngumandhanging wisudane iki lurah Bagong wau. Kocap Ben, pripun dhewe, Dik? Layang-layang kabar pundi-pundi sami ngabaraken nek Bagong pun purna ngenon nyecep ngelmu malah sajae pawiyatanipun boten pawiyatan bain-bain. Lho. Pawiyatan kayiwangan Kakang Mremban. Lho, lho. Wah, lati. Tolak ning pawiyatan Sukalima kok malah ditampa. Ning pawiyatan kayangan mongko kuwi pawiyatan ing para Jawata. Pawiyatan yang para pinter, pawiyatan yang para her-her ingin pancen wah ngelmune ora iso diungkuli Dek Pate. Lah mripun malah sajake Bagong kaya nyolok moto paningaling poro-poro ingin sambil gak wonten ing pawiyatan Sukalima Kakang Mremban. Wah wis ora pati duga mana aja nganti ana ingin ngesorke kekuatan yang Begawan Durna, aja nganti ana ingin ngalahake marang kepinteran ing Begawan Durna minangka dadi maha guru ana ing pawiyatan Sukalima kebarang sampeyan kurang diketapke karang kadempel dibyuki batang saito Bagong golek dipateni. Oh nggih monggo kula dherekaken Kakang Mremban. Bapak, kowe pancen senopati. Melebu malah kena tekdon. Tekno mau tekdon? Tekdon. Bagong. Mbak, sandanganmu kok kaya ngono. Iki busana wisuda. Eh, busana wisuda? Nga-nga. Aku wis di wisuda. Kanti nilai ngemot. Kumlot. Kumlot. Nilai tertinggi aku wis metu saka pawiyatan kayangan, Pak. Aku saiki gelare ya maha guru, Pak. Wah, syukur so. Amin. Ah, Gareng Petro iki dadi conto. Dian wong sekeng wong ora duwe ning waton duwe niat duwe tekad mergo tekad kuwi pok ing karep sawangen adimu wis duwe titel aku wis S3 weh amhum wah syukur so SSM SSN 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 apa tuh Suseno sarjana seni emhum weh syukur kuwi ora gampang kudu deskripsi Pak.
Apa? Deskripsi. Nulis sokah kuwi lho. Skripsi. Skripsi. Ora deskripsi. Wah, wow, mhum kok petuk. Skripsi, Pak. Aku nulis tatanan baru dalam dunia pandemi. Pandemi. Eh? Pandemi, pandemi, Pak. Lolos aku entuk biji. Ah, Pak. Hmm. Aku nduwe cita-cita, Pak. Cita-citamu apa? Cita-cita aku. Mbora aku iki wis duwe titel iki ora sok sembrono, Gong. Duwe titel iki ora kena lucu. Waduh, ana ora rasa titel wae aku. Aku ki wong sembrono ya ning pinter iki diketokke. Aku nduwe cita-cita pengen bangun pawiyatan Karang Kadempel. Pak, Bapak mengestoni ya, Mir. Eh, tak pengestoni ora piye. Tak pengestoni. Matur sembah nuwun, Pak. Iya. Nengok kasing wong ora seneng gandeng kowe iki. Ming wong sekeng kok iso dadi duwe titel sing dhuwur kaya ngono malah duwe kegayuan pengin bangun pawiyatan Karang Kadempel. Contone wis ketok ngeglo sumebar. Aku dhewe krungu. Sadurunge kowe arep sinau ning pawiyatan Kayuwangan kowe pengin mlebu ning pawiyatan ngendi? Soko Lima. Lah sing duwe Soko Lima sajake ora seneng nek kowe arep mbangun pawiyatan Karang Kadempel bakal ngendih marang kuncaraning pawiyatan Soko Lima. Mula terus sampeyan awur-awur goleki karo kowe kepengin mateni karo kowe. Walah. Durna. Heeh. Utang loro, nyaur loro, utang wirang, nyaur wirang, Pak. Wah. Wah, wis. Pripun dan kula dibantu, mestine kowe bakal tak bantu, ora usah kuwatir. Yen Durna ora trima kowe dadi mahaguru mergo wis weton pawiyatan Kayuwangan. Aku ingin bakal bantu karo kowe, Bagong. Carane Durna ora-orane bakal wani karo kowe ning gongke karo akeh ing Sata Kurawa. Maju. Aku manjing ning awakmu ora bakal kena apa-apa. Kowe ora bakal terdas di tamani pusaka, ora bakal iso tekaning mati mergo saka aku. Bagong wis nganggo busana kaya ngono. Lho, rasah. Bersaing ki sing sehat, Dur. Kowe duwe pawiyatan Soko Lima, aku arep mbangun pawiyatan Karang Kadempel. Sing sehat. Nek kepengin entuk cantrik, kepengin entuk siswa, tingkatkan mutu pendidikan di pawiyatan Soko Lima. Ora terus sampe awur-awur. Bagong ki sebagai maha guru pawiyatan Karang Kadempel, aku mengkari manut, kasar wani, alus ya wani. Wen jalom, jalo iki. Kakang Perembat. Nek kula pikir-pikir napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan meri ning meri sampeyan kaya bocah cilik. Meri ning wong tuwa niku aja kaya cah cilik to Kakang Perembat. Nek sampeyan ora kepengin kendhih
jenenging pawiyatan Sukolimo karo jenenging pawiyatan Karangkadempel nggih diundhakke carane memulang ilmu, ilmu sing pancen murakapi kanggo para siswa aja kok jo sampeyan gunakake cara-carane wong ora bener. Kadhuwatos sing balung leting kulit niku nek cara kula ora gathuk, ora mathuk. Ngeten Dik Patih. Nggih. Wangsul mawon Dik Pal. Monggo kakek menembang. Bagong piye? Pun kentas, Pak. Pun lo kandhane nek saniki bersaing niku saingan sing sehat. Ora kudu nggunakake cara-cara sing kasar wis tuwa-tuwa kabeh. Eh syukur-syukur. Iki Bagong nganggo sandangan apa, Semar? Eh, anak kula pun diwisuda. Pun rampung gene necep ngelmu wonten ing pawiyatan Kayiwangan. Lho, edan. Eh lah yen ngono aku melu mangayu bagio. Nggih. Syukur Bagong. Saiki ora dadi wong goblok meneh. Ana sesuk nek ganti lakon ya goblok meneh ku. Apa kon pinter terus atene ora gayeng. Wah, ning kuwi ra wis beda dina. Ha nggih. Niki manut karo sutradara. Anak kula kepengin bangun pawiyatan Karangkadempel. Pawiyatan sing ora pilih kasih tegese sinten kemawon mboten ngomongaken piyayi tiyang loro saudon telu saurupan pidak pejarakan jalma wanan nek pancen duwe niat lan tekad kepengin gayung ilmu badhe dipun tampi wonten ing pawiyatan Karangkadempel kin mriki. Syukur yen to pancen kaya mengkono nggih nengenaken ngelmu. Ngelmuning tiyang gesang soho dipun dasari mawi agama ingkang bebles tekaning lahir batos kabeh kapitadosan dhateng panguwasaning Gusti lumantar ngelmu ngelmu agami niku sing ngajeng dilakoni dening anak kula Bagong Werkudara piye? Ah sarujuk. Arjuna piye? Kula inggih sarujuk kok Prabu. Yen to pancen mengkono Bagong rungokno dawing nata Ndarawati. Tak pengestoni anakku sarujuk muga-muga enggang pawujud pawiyatan Karangkadempel. Matur sembah nuwun sinuwun. Dan Bagong. Bapak. Ampun tidak mulai, Pak. Ora. Aku sayang Bapak. Iya. Aku juga sayang Simbok. Sopo-sopo arti saya. Ampun tidak, Pak. Ora. Kula ajeng duwe gegayuhan bangun desa lan bangun kutha, Pak. Iya, wis sak karepmu. Nata kutha. Iya. Sakaremu. Mana ya Pak? Ampun tindak Pak. Ora. Gak apa ya?
Kulo niku nek bapak tindak kulo niku ternyo. Iya, Cuk. Napa ning ngerti ra? Njaluk duit biasa. Biasa ngene njaluk. Pak, kulo sayangane bapak. Kulo niku nek dina ora diparingi bapak niku rasane teng awak greges-greges. Ngandel ora. Sesuk tak paringi kaya ning sarung isih anyar. Sesuk peken. Matur nuwun, Pak. Ning sarungan niku nek mboten ngawi topi nggih panas, Pak. Ngomah kaya ana pecis. Peken aja kuwatir. Nganggo pecis nganggo cara ora klambenan, Pak. Bocah pintere raja macam. Kae isih ana batik. Sesuk peken nganggo batik nganggo topi nganggo sarung ora mangan ngleh, Pak. Sesuk tak paringi panganan, panganan yang kesulitan kayak mambu pak. Yo sesuk jajan, jajan, jajan ada nggak duit, orang sesuk jajan pak. Ngantel ora. Ngapa kowe? Teknik kejewe-jewe kok do. Bayo men, kayak ya pak. Iya tak kei. Anak sing paling tak terus nanti kimi minggu aja kuatir tak paringi, tak paringi. Kakang Semar yen to pancen mengkono Pandhawa bakal terdakon ning Karang Kadempel. Biantu lawan Kakang Semar apa dene Bagong gone bakal mbangun desa nata kutha Kakang. Matur nuwun nek ngoten. Awi kula dherekaken sami rawuh enten Karang Kadempel Ndara. Kadempel lha kok dadi kahanane mosak masik. Wah, wow, pangling iki gaweane wong-wong dandang manguri. Balane Bedari Durga ora minggat ojra kondus lak singkirke so tangane werku loro. Ayo anak-anakmu adya balamu kon semingkir. Mara jim setan berkasaan ilu-ilu Banaspati ngklek-ngklek balungatan dak. Ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah neng kene sing wis padha tetunggalan manunggal. Arep tok gawe pisah-pisah, arep tok gawe congkrah konangan Semar tak kumbolo geni. Nyuwun pamit Kakang sing ati-ati ayo badya balamu jak bali kabeh. Esaken jawu. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sak pucaking wukir marebak bangsa merat keneng soroting surya mekolan gunung gunung. Wiwit Purwa Madyawusana pun paripurna ya. Kula nyuwun mapunten enten kirangipun
Lan Bagong mugi kasembatan anggenipun bangun desa nata kutha. Ya, Semar. Awit kekalihipun menika mboten saged dipun pisahaken kedah manunggal tetunggalan nyawiji dados tunggal. Ya. Purnaning gati sura sudra janing kang rat suh brasta tekaping kula Darmastuti raing sami makarya raing sami pinanggih. Lestari widodo mboten manggal ngan setunggal menapa.